tuan rumah ada Kitir Sumilir. Ya. Kita saksiin bareng-bareng dan kita nikmatin sama-sama nada Dewa Asmara. Spesial yang punya Kitir Sumilir dikasih ya. Juga ada AMD Audio, terima kasih. Sabar nerimo. Semoga.
Kitir Sumilir sudah diatur. Satu tembang yang di request ada Kitir Sumilir udah kita persembahkan. Betul, Non betul. Nada, terima kasih Terima banyak kasih. di season yang perdana. Nanti kita jumpa di season yang kedua ya. Dan kali ini langsung aja kita persembahkan satu lagu yang di request dari keluarga besar tuan rumah, ada Jambu Alas. Kita spesialkan untuk malam hari ini, kita duetkan sosok pedangdut topnya Pati Jawa Tengah Indonesia. Siapa dia kalau bukan ada Kemilih sing ndi Pak Sender? Kemilih sing ndi? Angger waton sedeng ra wis. Ayo. Kita sambut bareng bersama kehadiran Sinta Salora bersama Sender Selvio Ecuador Dewa Semara Campur Sari. Kok guyu? Lah. Bae angger ana aku wis tebedo ceria. Kabeh ceria. Mesti Kaya kabeh ae kok ceria. kabeh ceria. Kabeh ceria. Ya wis gak apa-apa wong trae suwunane panjenengane sing kagungan kersa. Nggih. Spesial kanggo dulur-dulur sedaya. Semoga-moga diparingi sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Nggih. Ya, muga-muga rezekine Mas Rianto dalam Mbak Siti ora lokak ning malah saya kebak. Amin. Wis saya sumrambah karo anak lanang Dik Rafa, muga-muga rajin sekolah. Nggih. Lagu yang sangat sulit memang disuruh nyanyikan saya, bocah iki do iso. Mulane bocah-bocah do ora iso iki sing paling angel aku. Mas kowe jek iso lagu Jambu Alas ta ora, Mas? Mulane Nadane sik dicek. karena lagu ini sangat sulit sekali, Jambu Alas digenti Jambu Mente. Jare. Tapi aja bakar. Mbak Siti. Ri, aku mau nyanyi Jambu Alas kok ganti sawer Siti ya, Ri. Gak oleh nek mau 50 jarene. Mas Rianto kan ndi kau? Ijeh nom kaya aku, ganteng ndek nom. Siti lho cara aku karo Rianto ndek urung kedisikan Rianto mesti ora ngarah seneng aku. Ya. Mesti didelok iki kebo ta gudel. Ya, iki Monggo. iso ta ora? Jambu Alas ngono. Kowe iso ta ora, Nduk? Saged. Saged tenan. Nggih. Ya wis bengi iki ayo ndang budal. Jare iso. Maksudnya lagune. Lagune napa? Jambu Alas. Kok jangan ya, Dik? Jambu Alas itu pada umumnya itu diceluk jambu monyet. Bambu monyet. Kalau kamu jambunya, monyetnya siapa? Kamu. Oke, ayo kita do monyet-monyetan. Gila. Jeh, monggo yuk Jambu Alas. Pisanane ku pire? Ora iso kon sit up lho ya. Iso-iso. Sekap-sekap. Kok sekap-sekap ya. Lho, kok aku kayak konoan ku ya. Spesial buat tamu undangan Kakung Suwano Putri untuk dalam hibur Mas Rianto dan Mbak Siti. Sukses selalu.
Sabar Narimo Production AMD Audio ada Dewa Asmara yen pena ora tak kelingan manis esembe ajur kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku pengen dadi bojone Ngakumu perawan, lah lakumu kok mekeh-mekeh. ayo Kelingan manis esem, ramah. Iros kelingan, ramah kemuyune. Ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayange. Karep aku bakal dadi bojone. Dewa Asmara Alas kulite ijo wis tak gagas rapi pindho ana kula ana semut terima kasih urung rondo aja iki nyawer apa ngajak tukaran sumpah wis mati yen kula tidak digawi tekate ati ora bakal lurukan ayo Pak sumpah wis janji arep segitu semati seneng lan susah bareng-bareng dilakoni jambu alas deh manis rasane ngajak tilas kaanteni rasa kelingan manis esape ajur kelingan ramah kemuyune tresno kasih sayange kasih sayangi arep atiku pengen dadi bojone iya jojo jambu alas sudah permintaan dari
Jebule lagu sakmono akeh sing apik Jambu Alas. Jambu Alas. Iya, ketara nek jambu iki mesti tuku. Mulane kaya lintang asmara sapa sing ame tuku lintang? Ora iso. Kaya apa meneh? Kitir sumilir sapa sing ame kilir-kiliran? Jambu Alas langsung metu duwike. Saiki gawe lagu sing ana duwike ae. Adikku luar biasa. Alhamdulillah. Saking senenge mergo wis keturutan apa sediane, Pak. Ayo. Wis muga-muga rezekine ora tansaya kurang ning Iya, tansaya amin, tambah. amin. Muga-muga campur sarine kok bali mulih lunga, rezekine sing teko. Amin. Iki ya nyuwun ngapura sing sak gede-gedene. Ayo. Mergo dari awal awak dhewe wis matur. Mergo Iki ketoprake pentas ana ing kawasan Bancar Tuban. Karangrejo, Bancar Tuban. Perjalanan 2 jam. Perjalanan 5 jam. Aja ngono. Tenan tekan kono 5 jam lho. Mampir ning Kali Untu. Nggih, Pramila. pangapunten Mas Rianto, Mbak Niki. Siti, Dik Rapa sukses selalu nggih. Amin. Mohon maaf Berkah lan apabila barokah. ada kata-kata yang salah, guyonan sing salah. Wis njuk ngapura muga-muga dadi sedulur selawase. Amin amin. Iki Sehat ben ditutuke selalu. Mas kanca-kanca. Sus, monggo ya. Awak dhewe njaluk pamit. Ayo do kita kabur. Kita kabur toh. Marilah kita Pamit nggih. Nenekku aja dohno iki ra sempat ngumbah. Lah iya. Blangkon basa tak walik kaya temel ngene. Iki terae sing marai sugih ya. Iya. Saking larises nganti ora kok ngumbah ya, Pak. Oke, matur suwun saged Pak Sender, Mas Rokim nggih. Sampun damel napa regenging swasana kanthi gegojekan guyon waton nggih. Mugi-mugi saged katampi kanthi lejare penggalih ingkang mungganti Pak Rianto dalah Ibu Siti sekeluarga matur suwun sanget nggih. Mugi-mugi slamet ing perjalanan ngantos dumugi papan ingkang dipun tuju. Slamet mboten wonten aral beda punapa-punapa. Nggih. Monggo dilanjutke. Sing ngersake kondur Mas Rokim kali Pak Sentur nggih monggo mugi-mugi slamet nggih mboten wonten ana apa-apa. Wis dilanjutno goyange, dilanjutnya hiburane bareng Dewa Asmara campur sarine Indonesia. Ada AMD Audio, Sabar Narimo Production. Yuk kita kembali hadirkan artisnya Blora Mustika. Ada Ria Parwati. Kembali Mas. Kembali kita ke Dewa sarang kembali. Dewa Asmara. Dewa Asmara. Mas Rokim, Pak Sendur hati-hati di jalan ya Mas nggih. Muga-muga selamat wilujeng. Amin, berkah barokah. Berkah Ayo kita barokah. lanjut, Kita lanjut. sayang. Hibur seluruh tamu undangan yang hadir pada malam hari ini yang masih setia bersama Dewa Asmara ya. Satu persembahan. Kita duet ya Mas ya. Ojo kalah romantis Mas Rokim karo Mbak Emawi. Oh no. Romantis apa sing siji malah gilani no. Gila nih. Masa sing Harus siji itu pakai cikar ya Mas ya. pakai cikar. Sing siji dijak nang Hongkong lah sing siji majak nang Nusa Kambangan. Nilai imbalane. Ini ibalane. Oke, kita kasih lagunya Kasunyatan ya Mas ya. Oke, monggo kasujatan. Kita goyang kembali. Ada AMD Audio. AMD Audio terima kasih. Sabar Narimo Production. Sabar Narimo. Dan tentunya masih bersama Dewa Asmara. Capcus. Spesial
nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya Nyepurain aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis tutup tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggalen kok gantiku Hati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tetompo bebasane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing ngerti Wis cukup lalekno timbang atimu lara Gara-gara tresno ra bisa ikhlas hatiku percaya yen kowe mesti bisa ngelakake aku sumanding wong liya Dewas marah rasa tresno kang sanyata mung sawiji kanggo sira ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya tansah krungu apa Muga kowe enggalen kok gantiku saking larane atiku iki Mas hati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni Wis cukup lalekno timbang atimu lara rasa tresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa ngelakake aku sumanding wong liya Aku lan kowe kepisahane tresno Lagunya sampun
wonten kasingatan gimana pripun ini Mas? Mungkin satu lagu cukup ya. Satu aja ya. Terima kasih. Terima kasih Mas. Terima kasih ya. Oke. Yang penting kita bergoyang, kita berdendang bareng Dewa Asmara. Semakin malam, semakin mencekam juga durasi kita tentunya tetap di sisa waktu yang tentunya masih bersama Dewa Asmara. Kami persembahkan yang terbaik untuk pelajaran semuanya. Terima kasih AMD Audio Profesional. Juga Sabar Narimo Production Video Syuting matur suwun kesetiaannya. Semoga menampilkan yang terbaik, yang terindah spesial buat seluruh pemirsa seluruh Indonesia. Terkhusus buat tuan rumah Bapak Rafa dan juga Ibu, matur suwun sangat atas kepercayaannya ya. Langsung kita menuju artis yang selanjutnya ya, juga merupakan pesinden Indonesia asli Rembang Bangkit, Jawa Tengah, Indonesia. Siapa dia kalau bukan ada Febri Puspita, masih bersama Dewa Asmara. Berjumpa kembali season yang kesekian kalinya ya. Penyanyi ini sak jagat raya sak Indonesia. Mulanya kita persingkat waktunya, maka dari itu langsung kita ke lagu-lagu saja. Oke, siap. Marga guyon watone nggih sampun. Sampun. Wah, itu yang ditunggu-tunggu tuan rumah loh, Pak Rafa kali Ibu Rafa nggih. Semoga Pak Rafa kali Ibu Rafa sing jenenge sapa? Pak Rianto. Nah, Ibu. Kali Bu Siti. Nah, iya. Eling jebule. Iya, ben-penake Bu Rafa kali Pak Rafa. Oh, enten pamundutan nggih Mas nggih. Napa menika? Pupu sing nelongso. Pupu sing nelongso. Oke. Wah, ini tadi hampir kelewatan ya. Iya. Maka dari itu supaya tidak mengecewakan, bagaimana kalau kita langsung putarkan? Cocok. Oke, Mbak Febri, ada AMD Audio. Sabar Narimo tentunya masih bersama Dewa Asmara. Nggih, pupu sing nelongso. Aman iki aman. Oh, ora to, langsung mawon. Campur sari juga wis manut. Nggih. Diprotes tak jo aku. Ya wis, boleh ya. Ngerti duduk biasanya apit dikeplak. Iya. Nggih. Sida ta ora? Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda di beda lande Wis kadung mati rasane Mas Rosono tangismu baci eko wiwina saka uripku paringi pasang rangge lintang angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis telanku pilihane
asmara. Lilo ra lilo aku kudu nrimo Dik. Ngapurane ya Kang Mas yo. Apa sampean ra ngerti atiku keronto-ronto? Kang Mas, sampeyan delane wis krito Kang Mas yo. Loro Dik rasane jero dodo. Nanging ya Kang Mas. Sampeyan kudu lilo nerimo ya Kang Mas yo. Tenang opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalno aku menting ke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Wis tanganku pilihane wong atuaku sepurane yen gawe lara atimu. Ya
Alhamdulillah lumayan. Oke, pripun Bos? Nggih, Pak Rindarno. Nggih, kula timbali mriki nggih. Nggih. Matur suwun kawigatosipun saking tuan rumah, nggih, Pak Rianto, nggih. Pak Rindarno badhe nderek ngregengaken swasana utawi badhe nderek dana swara. Pramila sumangga diparingi spot srepek mataraman ja. Kunjuk dhumateng putripun Pak Rindarno kepareng jengkar saking papan palenggahan tumuju sasana panggung pagelaran. Sumangga wekdal papan tuwin Pandayawara kula sumagaken. Nun kula nuwun. Pak Rin, wilujeng dalu. Nggih, salam sederekan Pak nggih. Heeh, nun sewu badhe nderek nembang tembangipun menapa menika Bapak nggih. Unine campur sari kok dangdut jog sore. Oh nggih. Kendange Mas Subek dak penakan. Mangan gaji buta iki. Kala-kala iki tabuh barang campur sarine ngono. Ngoten nggih. Niki niku pun kolaborasi janjane lho Pak nggih. Ngono. Nggih. Tapi ya sesore meh 2 jam iki ndekne ora nabuh kendang blas iki. Jebule jenengan ngematke lho Pak nggih. Iya lho kanca lawas kok. Alhamdulillah. Ki mau no pesenan Mas. Menapa menika Bapak? Kon nyanyekno Loro Jonggrang. Oh Loro Jonggrang. Iki Heeh. nggih kalian sinden meleh Pak. Semonggo kula manut. Nggih. Monggo Loro Jonggrang milih Pak, milih mawon dimen boten sangga runggi kula monggo. Pun mboten usah. Milih mawon si anget-anget sedaya. Kula nek milih sing nika-nika. Oh, milih garwane dhewe mesti. Ana sapame. Oh, ala bener. Wis sing iso wae kon mangkat. Ah, saged sedaya niki. Wonten Mbak Ria saking Blora, Nggih. Mbak Ya. Febri saking Rembang. Iki wis kanca anak-anakku wedok dhewe iki sing kok sangkrah iki kon rene. Sing saking Sangrah, nggih Mbak Febri sing dipilih nggih. Ayo.